Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton dereng ngantuk. Ana sing ngantuk, ana sing enggak. Sing ngantuk iki ketara iku, adem-adem pengin mulih. Enak bae. Lho Mas, iki diapakno rek otot munggah mudhun. Natap untu. Tuku jamu diadai ceret nang Sumenep kok nggawa oncor. Awake lemu gak gelem diet bareng mengkurep kaya kompresor. Iku munu bojoku dhewe. Gawa lemari lawange ciut prawan Bang Sri ambune ket wangi meh keliru iku mah gak kecut wis adus kabeh. Siji dolor aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah aja dilakno. Ayo tansah eling sak tindak laku kita lan ayo mituhu lan sing percaya. Sing nomer loro dolor bekti karo wong tuwa bapak ibu ngono pepundhen kita. Bapak ibu ngono sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudna penono alam hendu lan aja lali karo sing nomer 3 peno bektiya karo bapak ibu guru. Bapak ibu guru iku sing maringi ilmu uga sing maringi dalan kanggo sing mlaku. Sing nomer 4 Bu Pak rukun karo tangga nek ana keperluan cakut akeh sing nyangga. Mula kesatuan ayo diutamakno nek kabeh rukun tukar padu gak ono. Dolor-dolor ae ayo sing bersatu nek ana persoalan cilik aja ndadekno tukar padu.
mula neke ana isu-isu sing gak genah penojok digugu iku sing penting kuat persatuan iku sing perlu kadang-kadang iso ngomong pak gak iso nglakoni mula contone lak ya kula niki esuk-esuk geger karo bojo mergane gak tak belanjani waktu njaluk duwe aku ngomong I have no money bareng tukaran isin karo tanggane waktu tak tuturi bojoku meneng ae bareng muring-muring omonge gak genah ana kene aku dicokot pas kena endas lele sing penting niku rukun kare tangga rukun bojo anak rukun kados sing dipun diteladanaken dening Pak Aba Imron, Pak Kades ugi Mas Bagus kangge wargane sepenting rukun kelompok keluarga niku nek rukun rezeki teko nek tukaran ae napa iso teko contone ana wong ngirim asahan berkat nang omah sampean wong kate nang ngarep omah sampean nang njero sampean tukaran bojone ana sing celuk oh ancene kok niku asu sing wedok mur-mur hasil lanang diceluk oh ancene kok niku kucing wonge mara barang delok sampean tukaran balik ditakoni mbek sing duwe gawe kok gak kon nulungno kok gak nang omahe Bapak Sarmin nika Pak Sarmin Bu Sarmin mboten wonten Pak lah sing ana apa sing wonten niku asu ambek kucing akhirnya gak oleh berkat monggo rukun mantun ruwah dusun niki kula dongaaken warga Bangsri tambah kathah rezekine sing lara ndang cepet waras sing utange akeh ndang kesaur aku dhewe sing utange akeh asline ayo Cak enggane Cak dangdutan wow niku campur sarine dangdutan dagelane ya sok dangdutan sawangane kok kalah karo artis-artis dagelane Bodhe Wijaya nom-nom sampeyan njaluk napa mawon pokok ngene iki lho amrit rek aduh ngene iki mbasi gak nyekel dhuwit ya Jek rasane sik enak ae apa maneh nek dhuwit akeh ayo wit paling enak dadi seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng karo gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane kurang kaya aku banting haluan aku nyoba buka peracangan kayane rodok lumayan saiki kelakon aku dadi juragan aku soge kendel wingi nang Malang aku kula apel dhuwitku tak tumpuk kandel sak
saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng karep yang penting niku nyambut gawe. Para rawuh, hadirin semuanya, pecinta Ludruk Budi Wijaya. Tidak setengah-setengah kami hadir ke hadapan Anda. Malam hari ini Abah Imron khusus memanggilkan seorang biduan artis luar biasa. Keponakan dari Sahrukan. Siapakah dia? Inilah dia. Cak Wanto Sitor. Yo Budi Wijaya. Asik. Selamat malam. Selamat malam Bang Sri. Selamat malam Bang Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Oh, guyang-guyul apa ya, So? Kak guyu lah apa guyu kon diliwati biduan ngono wis guyang-guyu karepmu dhewe. Aku nggumun nang kene iki kok. Gumun apa? Sing nonton iki lho luar biasa nglumpuk. Luar biasa. Sing wedok gembul wedok, sing lanang gembul lanang, sing enom ya nglumpuk padha enom. Padha enom-enom. Sing nyaprut-nyaprut ya ana sinamburi. Iku ngono gak nyaprut, So. Apa? Wong wis kepegelen kete esuk nang kene. Nggih, Bu, nggih. Kepegelen nang kene kadem menudan kete esuk arene. Delon. Longgo kaya ngono iku lho saking senenge ndelok Budi Wijaya. Saking senenge. Bang Sri. Heeh. Luar biasa. Istimewa. Istimewa. Kudu dialembono. Dilambono. Mang awak dhewe wis dikeki saiki kudu ngekeki. Bener, So. Iya. Heeh, So. Tuku roti nang pinggir sumur. Cakep. Warga Bang Sri mugi-mugi kabeh panjang umur. Allahumma. Mangan roti ngombene es nanas. Cakep. Muga wong kabeh wong Bang Sri utange ndang lunas. Mangan roti karo nggawa ruji. Cakep. Muga-mugi masyarakat Bang Sri akeh rejeki. Allahumma. Mangan roti ketiban ondo. Cakep. Tanggapan nang Bang Sri. Ya Allah, muga-muga aku mulai gawa rondo. Potonganmu Apa sih, So? kaya ganteng-ganteng ngomong kok tutupe Lah iki barang liwat. Endi? Iki areke semakin bersinar. Ya Allah. Banci deh. Lunga kewangan carene selawe. Lunga wong loro. Aja. Ya, iku masyarakat Bang. Masyarakat Bang Sri. Kising-kisi kaya awak dhewe iki asma Kinarya Japa. Kon nek ngomongno rondo-rondo ngono ku aku poleling iso nang kene ya Allah. Oh iya ta? Iya. Kon duwe kanca nang kene? Kan duwe kanca maneh, So. Apa? Mantanku biyen nang kene anggitmu. Kon duwe mantan ndok kene? Pacarku biyen, So. Kon iki tau dikarepi wong kene? Ya Allah, aku iki suwe nang ngene Bang Sri. Gak ngono nek wong iki melek ta ndelok kon niku. Heh, Kok iso kepencut awakmu lho? ya gak sadar, Be. Gak sadar sing ndi sapa ae? Masalah. Apa? Mantanku, So. Biyen cuwinta banget ambek aku, So. Ana sing cinta mbek Iya. awakmu. Saiki nang ndi? Mbok emang jarene ngelok nang kene, mbok ono mbok gak iki mang tak gelek iki mengko gak ketok aku ne. Kon duwe kanca ndok kene? Iya. Duwe pacar ndok kene? Iya, So. Sapa? Suleka. Endi Suleka? Bu aja Suleka. Masalah. Ya Allah, So, tambah wayu, So. Sing ndi? Iku wong kudungan coklat. Kudungan coklat iku? Iya. Toh, Wanto. Assalamualaikum. Toh. Nek piye ngono ku nek ngarani sayang-sayang iku piye? Gak ngono. Apa iki? Baby. Baby. Iku biyen mantanku biyen, So. Iku mantanmu? Lah ngono, biyen mbok apakno kok sampe untune entek iku lho. Heh? Mbok apakno ae arek Iku biyen wong senengane poli. Oh, terus kecemes. Kecemes kene untune akeh. Tapi aku ambek Suleka gak iso suwe ya kaya.
Mek diluk tok. Diluk tok putus. Mergane apa? Soalnya aku tergoda ambek koncone Suleka. Oh, lah kon ngono melimbang-melimbang ngono. Aku tergoda sama ambek koncone Suleka. Wayu tambahan luwe wayu. Koncone Suleka. Iya. Luwe ayu timbang Luwe Suleka. ayu. Sapa? Tuna. Gelok niku lah awayu iku. Ya apa? Tuna. Yo tuna langsung jelungup. Lah. Heh. Hah? Bu Haji Tuna. Biyen lo gak koyo ngono saiki koyo ngono e. Apa? Untune ilang kabeh. Ya Allah Haji Tuna. Punyenane mari mulai haji aku ya moro nang omahe ya gitu. Oh iya ta? Kon dolen apa? Aku digolekno terang bulan kok. Mosok rek tutuk Mekah nggawa martabak ambek terang bulan. Kon gak pesen ta? Heh, Pesen anakane unta ngono gak iso aku. jarene gak iso nggawa jare. Angel ngono ah. Iku kaji saiki yo. Kaji. Hmm. Kaji karo masih Suleka mang ya kaji. Masih Tuna ya Allah ya. Biyen iku wayu putih ngono. Sik nom-nomane. Tono maneh. Bareng saiki. Saiki kok wong ngono. Kaya kuning-kuning kon. Ya Allah ya. Ya loro iku tok isan pacarmu. Ya loro iku tok. Ambek Tuna gak direstui wong tuane aku so. Mergane awakmu gak nyambut gawe. Gak nyambut gawe. Terus? Soale Tuna iku kan keturunan CEO ah. Tuna iku keturunan CEO. iku dewa naga. Iku ngono turunan Kaisar Dewa Naga. Oh iya. Makane aku gak oleh pacaran. Terus kon diapakno? Akhirnya aku dikenalno Tuna ambek tanggane. Oh, kon malah dikekno karo koncone. Karo koncone. Sapa? Yuni. Yuk, ya apa? Yun. Ya Allah, kon iku mangkok bengi iki jejer. Ngene iki Sing ndi? Ya iku lho kudungane ireng. Waduh, kudunge ireng Jun. klambine ireng ya anare. Biyen kon ambek aku gak ngarah rondo, Yun. Ya Allah. Ayune to. Wayu ya. Delok kudunge ireng klambine ireng. Ha-ha. Mripate ya ireng tok. Mas, iku mripate tok, so. Liane sudah disebut Mas. Apa? Yun. Op. Kok tak kerawuk kon kok. Apa? Yun. Ya Allah, Yun. 10 tahun yang lalu, Yun ya. Aku mlaku-mlaku nang kono ndi? Stadion. Mbok kei apa rek? Ketika ya apa-apa so, aku tengok-tengok nang stadion mbak Yuni berdua. Terus Kae gocekan tangan, digerebek Satpol PP. karo Yuni. Ambek Yuni Mergo kon kebengen. kebengen. Terus Akhirnya tak teromole aku mbak bapak dikongkon putus. kon dikon putus sampai Yuni. Iya padahal aku jek cinta banget Yun. Nasibmu kok cek eleke to. Saiki umur ronda aku ya saiki duda Yun. Kon kon ya duda. Iya, Lah wis kuno apa nanti dadekno? anak loro. Anak loro. Lumayan kon rabi langsung oleh bonus loro. Padha goblok anakku ya loro e. Ya kakean. Nyambut gawe angel ngene. Ya Yuni ku tok kon mari. Heh, Mari sana mbek Yuni. kok gak Ono maneh. ono maneh. Pas aku ambek Yuni ku aku selingkuh anggitmu. Tapi Yuni gak ero. Kon pas sampai Yuni wis dadian tapi sik selingkuh. Aku selingkuh tapi Wah. gak ero. Sepurane yo ya Yun. Kon termasuk wong lanang sing kurang laos kon. Ya Allah. Kurang ajar. Oh iya kurang ajar. Yuni oleh gawe yo kepoyo beke kowe. Aja nemen-nemen Yuni wis babat iku masa lalu ya. Iya. Masa lalu, biarlah masa lalu. Ngono iku lho. Jangan kau ingat. Nek baleni gak popo. Iku mbek Yuni. Ambek Yuni tap Terus awakmu selingkuh. selingkuh. Karo wong kene yo an. Iya. Sopo? Westi. Endi? Endi Westi iki? Nanti Westi mang. Endi Westi sing wis mole ta? Mole. Ngono iku mang WA aku ket sore anggite. Westi iku. Westi. Sumpah yo. Ngene. Selfie kok mau ta? Iya ket mangkat nang jero. Kerak cekrek kok gak ono HP-ne kok cekak-cekrek Wis tak omongi wis ta Yun, wis gak usah. Sapa? Westi. Westi. Wis ta iku biyen aku ngono. Ngono. Heeh. Terus Cek marani aku rene iku mang ngejak semayan. kon dikei apa? Westi wis mulai temen ta iku mang. Masalah aku lo kangen asline mbek Westi. Ya kangen nanti parani omahe kene idok ae kok. Bapakne nyompeng itu. Bapakne Westi. Bapakne Westi. Berarti kon gak dadi ambek Westi. Gak dadi. Oh halah, to. Terus kon ambek sapa? Wis gak ambek sapa-sapa akhirnya aku mulai nang Jombang so. Kon mulai nang Jombang Iya, saiki. heeh. Ya ngomong ana kono sapa? Yuni. Yun.
Nomormu lo ecek Yun. Burine papat iku sih. So, arek lo guyu aku tambah isin sing ngene iki. Kayak ono lagu. Lagune piye? Iya, kayak ono lagu Yuni. Heeh. Yuni kayak ono lagu. Ono lagu. Lagu jaranan. Lho. Lah wong Yuni kok dikai jaranan. Apa jeneng kasmaran dikai jaranan? Lho. Jaranan jarane jaran teji. Sing numpak ndara bei, Sing ngiring ndara mantri. Cek nong, cek nong. cintaku setengah. Cintaku setengah mati. Yun. Iku nang Yuni. Iku nang Yuni. Kepala desa sapa? Kepala desae Pak Impron Sadewo. Pak Imron. Pak Impron tok, Pak Impron ya. Impron Wahyudi. Dikei lagu. Kayak lagu. Pak Lurah manten pundi? Mantuk. Pak Lurah mantuk. No pemen. Ndelok YouTube wonge. Ndelok YouTube. Ndelok YouTube. Oh iya. Tenang ae, kok ditransfer kon kok. Jaranan jarane sapa kebon. Ayo. Sing numpak Pak Lurah Impron. Sing ngereng alon-alon. Iya. Cek nong Pak Lurah Impron. Pinter ngomong. Pinter ngomong adane kon niku, Bak. Ngomong apa iku? Ngomong wargane, ngomong wargae kabeh sehingga warga iki iso guyub rukun. Oleh ngomong adil. Ngomong adil. Gak ndelok wong cilik, wong gedhe. Lah. Gak ndelok wong melarat, wong sugih. Kabeh dimong. Kabeh guyub rukun. Makane bengi iki iso bersatu nang kene. Nggih napa mboten? Didongakno Pak Imron. Didongakno Pak Imron. Muga-muga rezekine akeh. Sehat selalu. Apa iku nek ngarani? Entuk jodone. Iku Pak Imron. Pak Imron. Iki dusun. Ana kepala dusune. Jenenge sapa? Jenenge Bapak Agus Siswoyo. Jaranan jarane sapa mrono. Sing numpak Pak Agus Siswoyo. Ya. Nong Bang Sri dadi polo. Cek Iso ae. nong Pak Agus Siswoyo. Muga-muga uripe mulya. Amin. Kon kok iso ya kon? Aku ta? Wis mboyo sebut bote golek pangan ngene iki. Terakhir pisan Kas. Apa? Jaranan jarane jaran mati. Sing numpak gak rumangsani, sing ngereng yo gapleki. Cek nong, jaran mati kok ditumpaki. Wah, jaran mati ditumpaki. Wah, Ajane ngono iku. Oh, blok iku. Tok. iki lho. Ojo ta to. Ada ngomong goblok. Mikir nang kene iki lho. Iya. Cek. Kaya guyon ae sih. Kaya guyon ae. Tak caker. Suwe gak petuk rek. Iya, aku sibuk aku. Jenengmu sapa? Gepeng. Hah? Gepeng. Apa? Ganteng-ganteng budek di mana. Oh, bedhok tak kaplok kon kok. Jenengmu sapa? Gepeng. Gepeng. Iya. Ngomong gak cetha ngene ya urip arek ngene iki. Iya. Jelas. Iya wis baba. Kon kate apa nang kene? Aku apa menyanyi aku. Kon menyanyi gak kena. Sik ta lah. Wong kon ngomong ae wis gak jelas. Kok adik nyanyi lho. Meremehkan iku so. Ya gak ngeremeno kenyataane. Duh. Kenyataane ya wis dibuktikan Mas. Lah potongan kaya terasek diumup ngene kok. Babat ta saja kok terasek babat cek nyanyi. Heeh, ya wis. Nyanyi kon. Nyanyi aku. Nyanyi apa kon? Nyanyi lagu barat. Hah? Lagu barat. Lagu Barat. Rat. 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 Barat. Rene. Mangap. Woi, ilate ngepang mangane gak iso muni R. Ngepang. Wes nyanyi yo. Nyanyi apa kon? Nyanyi lagune Michael Jackson. Michael Jackson. Oh, iya. Luar biasa. Baik. Michael Jackson. Michael Jackson. Aku mikir nyanyi yo apa Michael Jackson hari iki kok. Bahasa Inggris. Lagune Michael Jackson. Bahasa Inggris. Baik, hadirin yang berbahaya. Berbahagia. Aku mau ngomong apa? Berbahaya. Wong cangkemmu ngene.
Kon mang ngomong berbahaya. Bahagia. Lah, iya. Berbahagia. Saya berbahagia. Ya wis. Bahaya. Dia wong cangkem ngene. Kok gendune. Ora banting piye. Tak aja. Cilik-cilik. Hehe. Lho. Baik, hadirin yang berbahagia. Malam ini akan kami nyanyikan sebuah lagu dari Michael Jackson yang berjudul Tak Gendong. Jamput. Kon durung tau diidoni wong Bangsri ya kon. Sing ibu-ibu idono nari iki, Pak. Lagu sih. Muni Michael Jackson kok tak gendong. Tak gendong itu duduk lagune Michael Jackson goblok. Lagu siapa? Lagune sapa iku? Mbak Surip. Ha, Iku lagune Mbak Surip. lagune Mbak Surip. Mbak Surip. Tak. Arek iki Ada ngono kan. keropok. Aku gampang panas sak ngono. Iya. Lagu siapa? Mbak Surip. Lah ya, Mas Seri. Mbak Surip. Oke. Baik, hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Selamat malam teman-teman. Wah, arek lagune rek. Banyak dasmu ya. Dorong ta emang. Dong, Brip. Tak gendong, Brip. Arek-arek iki njak ditempel, sawaten. Ya. Tembelen apa ngono lho, cendang emnak. Kakak Ambrip, tak gendong kakak Ambrip. Kakak rek. Iya, kakak. Kakak Fang. Kakak Ambrip. Lagunya Michael Jackson, Irama Rock. Irama Rock. Baik, hadirin yang berbahagia. Rame ok. Malam ini akan kami nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Buyar, Brip. Kak nyanyi-nyanyian, Brip. Sabar ta. Ojo muring-muringan ta. Arek nongkok muring-muringan. Nang kok muring-muringan. Sing sabar. Peteng. Ayo nyanyi. Ayo Eh. nyanyi. Bukini. Hei. Aku tak gendong, Mbak Surip. Kenapa mau ini pencak? Hah, apa mencak tengelmu ini, Wak? Tengel. Ini kayak apa? Ini. Oke. Hei, hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Tak gendong ke mana-mana. Arek kok lebono son ngono lho arek iku. Tak kendong. Dirungono wong. Mana-mana. Gak mana-mana ndasmu ni. Kok dirungono wong sing genah kok iso gak manak-manak makmu ngono sing mana. Siapa sih mana? Lah kon mah ngomong Ngomong apa? tak gendong kemana-mana sak ngono lho. Lah ya tak gendong kemana-mana. Kok gak mana-mana? Dia orang cangkem bener. Jamput arek iki rek. Ayo. Oke. Baik, hadirin yang berbahagia. Aku tak banting bisa. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 3, 4. Tak gendong kemana-mana, tak gendong
kemana-mana enak toh, mantep toh, daripada mbak anter engkau mbak perkosa mending tak anter dewe tak sogok. Where are you going? Okay, I'm walking. Where are you going? Okay, am I going? Ah, ah, Kan kok kaya nyincing gedebok kan niku. Anek lho. Nyanyi kok iso hahaha semaput ya. Kok gak nyanyi tak gerak. Nah, Ini yo. nah. Gerak sih yo gua semaput ya ngono. Ora muri-muri tambah elek goblok. Ini yo. Kelapan nang kono iku. Nyanyi kok iso nyapu semaput barang. Nyanyi temenan. ya jangan tutup. Kok Ya. Nyanyi dipadakno. Wong nyanyi ku ana anune, ana sistem lagune. Ya. Lho, kaya wanto ngene iki. Pernafasan niku ya penting. Penting. Kate nyanyi ngono iku. Bentar, pernapasan. Coba. Napa? Tarik. Keluar. Tarik. Keluar. Lah ngene kudu Iya. pinter. Oh, iya, Kon ya kudu iso. Bisa. Ayo napas. Tarik. Tahan. Keluar. Tarik. Tahan. Lho, to. Iki nek gak penyanyi nek gak belajar ngene to, Iya. suarane kurang apik. kurang apik. Nah, makane kudu dicocokno. Kudu dicocokno. Heeh, karo napase. Kudu dicocokno. Ha! Kebuang. Kok buat dhewe. Kak nyanyi-nyanyian. Bongko. Bentar. Lah kalau gak nurut karo lanang. Kowe wedok kok nurut karo lanang. Lah itu nek kanggoku ya gak. Lho, gak ora iso bantah. Kan aja melok-melok. Minggir. Sing melok sapa? Keluarga harmonis. Ngene iki selalu indah-indahan keluarga harmonis. Baik-baik saja. Keluarga berbahaya. Sih, balenono pisan kas. Keluarga berbahaya. Berbahagia. Ya, keluarga berbahagia. Bahagia kakekmu nah. Diam. Aku wis bolak-balik wong sampeyan iku lho Cak ya. Dadi bayan bolak-balik selingkuh. Medani yo saiki sampean kate nyalokno dadi lurah. Apa gak tambah ngrentengi wedokan kon? Bener. Bener. Bener, coba karaoke. Wingi. Bubayan. Piye? Wingi pesen purel loro. Ha. Terus kapanane mari mangku? Lah sing dipangku iku apa? Meja, mangku meja Cek. Mangku meja. Bendino karaokean. Lho lah iya. Bener ta, Pak? Bener apa salah? Lek aku ngomong, dadi bayane gendakane ku gak ukur. Iya. Mendani yo dekne dadi lurah. Nah. Apa gak tambah nemen? Bu, Rungokno kok tak ngomong. Apa? Iya. Nek wong lanang dadi bayan, betul. wong wedok diceluk bubayan. Terus Wong lanang dadi carik, Terus? wong wedok diceluk burik. terus Nek wong lanang dadi lurah, wong wedok diceluk burah. Apa gak bangga kon? Aku dilungkas gawe pensiun kurang sedina setengah hari. Betul. Setengah hari ya apa sih? Kurang setengah tahun. sik Cak ya. Iling-ilingen awakmu. Iling-ilingen. Apa? Awakmu dadi bayane lho. Yo. Delok korupsi. Bener. Mendani awakmu dadi lurah. Pikiran wong awakmu dadi bayan.
wayahe pendudukmu sing oleh BLT, bansos, bedah rumah. Ora kok kei sing membutuhkan, tapi kok kekno masyarakat sing seneng karo awakmu, dulurmu dhewe. Bener. Tak apa kana? Loh, sik salahe napa? Justru Pak Bayan iki memulai membentuk kader. Bola-bola dikei kabeh supaya menyenek dadi lurah, gelem milih kabeh. Lha ngoten Pak nggih. Ya jelas. Iku lak menurutmu sing bener. Nggih. Iki bojoku iki gak bener. Sapa ngerti dipilih masyarakat. Donga Mas. Ketoke kaya dadi jange. Kemudian kami panggil calon yang nomor 2 yang berlambangkan jagung, Mami Okta. Monggo Mami Okta. Waduh. Karo gawa dupa. Waduh. Loh, kon kok. Wah. Monggo, Pinara Mami Okta. Titip Pak. Ojo sampai didingklukno nggarai kalah Pak. Oh nggih. Amit Cak Min. Niki titip Mas. Hehehe. Kemudian Empun geger. Iki lho Pak, jagungku dicuti Pak. Empun geger. Sampeyan niku calon lurah. Empun geger. Nyontoni masyarakat, ha. Tolong duduk yang tenang. Kami panggil calon yang nomor 3. Inilah Bapak Taji. Taji. Wih, berwibawa ketoke. Jelas dadi iki. Oh. Dikawal sing wedok. Ketoke berwibawa. Berwibawa apa wong setruk. Aja lali. Napa Pak niku Pak? Wih, nyepyurno uyah 2 kintal. Lih, empun diuyui. Wong niku hake wong sampean uyui. Wah. Nggih, monggo terserah. Dieker-eker diuyui. Pun monggo Pinara. Gak mandi. Monggo Pinara. Dukun ajaran iku. Kok betot tas barang nopo niku? Lho, niki isine duwe. Oh, gene. Lah nek gawe nyapu tiang-tiang sing mboten nyoblos nek kurang
Aduh, ini. Loh, aja kayak kono. Dutel pong. Sing ngutil dengkulmu. Ngomongi duwe ambune bumbu pecel. Lah iya. Wong calon lurah kok gawe blangon kuali. Teronge lho puret. Wis peple puret. Lah iya. Yo gak apa-apa. Saya mohon duduk yang tenang. Para calon duduk yang tenang. Supo. Jaluk disubuk sing wedok. Suwuhan setepe kumat. Blangkon sampean miring, Pak. Pacet kuali. Loh, iki kanggo pangeran. Nggih. Nek nyalokno lurah. Loh, kok iki kira ditor. Ditopet wong. Wong calon lurah kedonyan. Ambet-ambet cebong bayi nang wedok. Bapak Ibu calon lurah. Tolong dari Bapak Kuntet yang nomor 1, Anda kenalkan lambang Anda kepada pendukung Anda agar tidak salah coblos. Monggo Bapak Kuntet. Lapo sih iki? Wong nggone kono kok begagah-begagah turut kene iki lho. Mpun geger, mpun Iki, geger. Pak, sing keling nyelatak, Pak. Itu yang sugih nggih ngoten niku. Nang pira bondone? Paling kok dodol beting. Alah. Tahu bulat. Lurah kok nawakno tahu bulat. Bapak-bapak, ibu-ibu, Nek gak tepak gak iso mlebu. sampeyan pun ngrusui lho. Tepangaken nami kula Pak Kuntet calon Lurah. calon lurah mriki. Lah lurah kok kecencet. Kuntet. Nek ingkang sampun tepung kali kula monggo direpkatake. Monggo diraketaken sing dereng kenal nggih niki gambare Pak Kuntet. Mpun kuwatir nek kula dadi lurah, mpun enten paribasan, nemu ali-ali nisor keres. Mpun lali nggih nyoblos gambar kates. Makasih. Bagus. Kemudian urutan berikutnya, Mami Okta, tolong berdiri, kenalkan lambang Anda kepada pendukung Anda. Saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Katur warga desa ingkang sampun rawuh kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Patinia, panitia kula aturi sugeng dalu lan Jangan mengganggu. Oh salam mawon sak minggu ya. Masa sak kaset iki assalamualaikum. Tepangaken kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Sing tegese Okta niku cantik, Serli eser-eser. Uli. Ana parian wong Surabaya, Cak. Nang kali kok aku diambung. Terus? Aja lali gambare Mami Okta jagung. Oke. Sembah nuwun. Bagus, bagus. Kemudian tiba gilirannya urutan yang nomor 3, Bapak Taji. Monggo Pak dipun kenalaken. Tasik kok. Undano.
gugup wedine duwi ilang. Bapak Taji silakan berdiri, kenalkan lambang Anda. Saniki ta? Nggih, ya niki. Suku suku suk. Suku suku suk. Kakok kakok. Suku suku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ngurus. Ya weh. Tolong jangan mengganggu. Nama saya Bayan Taji. Saya menyalonkan lurah. Ini ada paribasan. Tuku sapi dicolong uang. Aja lali gambare Taji jarang. Gak ngereken. Orang rekene ya weh. Silakan duduk Bapak Taji. Kemudian sebelum pencoblosan dimulai agar masyarakat tahu dan paham visi dan misi Bapak Ibu masing-masing. Dari Bapak Kuntet silahkan singkat saja, simpel saja visi dan misi Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu semuanya mawon nggih. Mpun kuwatir nek kula mpun dadi lurah. Dalan sing teng kuburan kula cor. Kuburane kula cor pisan. Loh. Nek perlu kuburane kula tingkat cor papat. Sing mati cek berangkang dhewe. Namung semanten misi kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kemudian yang nomor 2 Mami Okta. Saniki nggih Pak nggih kula nggih. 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 Instruksi Yap. ngentut. Kok bering rungok nontut. Silahkan sampaikan visi dan misi. Mami Okta mboten kok muluk-muluk kados Pak Kuntet. Muluk kaya muluk sego. Maksude mboten Maksudnya apa? Maksudnya mboten saged Saged apa? Oh kon tak idoni ngoji. Ju. Ya. Idoni temenan cuk. Idune balik. Apa? Lanjut. Tentang mbok pilih wonten rezeki kula kepilih dados Ibu Lurah. Ibu Lurah. Ibu Lurah nggih. Ngentut temen. Khususé rondo lan duda di atas umur 4 tahun. Kok 4 tahun. Maksudnya rondo wis petang tahun. Umure 40 tahun. Jembet aku. Kula subsidi ben ulane kula sukani duit 10 juta. Tepuk tangan untuk Ibu Lurah Wih, Okta. 10 juta. Soale kula saged memahami ya apa sorone wong wedok, Betul. ya apa sengsarane wong lanang. Sebab kula banci. Kemudian berikutnya Bapak Taji silahkan sampaikan visi dan misi Bapak kepada masyarakat. Bapak Taji silahkan sampaikan visi dan misi. Woi, tangi ya, woi. Kok malah ngantuk? Suwuk, suwuk. Jaluk suwuk bojone terus ae. Lah kaya bonongen ae. Sampaikan visi dan misi. Assalamualaikum warahmatullahi Aku dhewe. Kok dhewe lapo? wabarakatuh. Masane lali liwat kono, Waalaikumsalam. lali liwat kono. Aku lah kene. Nang kono suruh udan banjir lapo Kok iki. Biasane Geger. dari kok dijeban. Lah apa aku gak ngurus aku. Lalu kan mek kono gak berarti gak ngajeni aku kok. Diam. Ampun. Kacau, kacau.
Ampun geger, Pak Taji menyampaikan visi dan misi. Saya ini akan menyampaikan visi dan misi. Dengarkan. Jangan geger. Diamput tuh. Monggo Pak, monggo. Visi misi saya. Biru lampune disco. Lampune disco. Awak kurus mikir bojo loro. Bojo loro. Bojo sing anom jaluk disayang. Sayang. Sing tuwa njur pentile ilang. Wong kok sok. Jangan mengganggu. Monggo. Instruksi. Sampun mengganggu ke diprotes. Pun boten asal nyalokaken. Kalau mengganggu dibatalkan, silakan Bapak Taji. Para penduduk semuanya dengarkan. La ilaha illallah. Bagus. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lanjut. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Monggo, Pak. Muhammadur Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi Loh. rajiun. Dinten menika ibu yang Wong kecil urip pecok kurang ajar kok. bah kon rusa ya. Kok kayak ngeterno wong mati ya. Para bapak, para ibu, visi misi saya nanti kalau saya sudah disahkan menjadi lurah dengan penduduk, nanti program bedah rumah yang jelek-jelek saya bedah. Bagus. Saya perbaiki yang baik di Sungsur Pitu. Loh, aku lah kauman. Nah, kedua, nanti kalau ada wanita yang meteng-meteng, saya bedah. Oh, lu. Aduh bacok sing lanang sampean kok. Loh, Sesar operasi. iku nu operasi sesar. Operasi. Soalnya gak semetu, Dibantu. tak bantu. Lah, ketiga, nanti kalau ada orang meninggal, jangan dipikul, tidak boleh, bagus. diremot saja. Wong mati direm. Yang terima kasih. Terima kasih. Demikian tadi masyarakat, Anda sudah dengar visi dan misi masing-masing calon Anda. Silakan duduk yang tenang. Pencoblosan segera dimulai. Kami Sopo? Bolomu sopo? Boloku akeh. Misana ana bebek paman. Duwe anak kabeh. Adik duwe anak adik, adik duwe anak adik, adik duwe anak adik. silakan duduk yang tenang, Bapak Taji. Lebih baik berdoa. Kami panggil pencoblos yang pertama, Mbak Nana. Alah. Pacarku. Loh. Mbak Nana. Pacare dari Biyen. Aduh. Tulung dadi kaya ngene. Loh, Bayan. Oh, Bayan. Loh, sayangku, saya menyalurkan lurah. Kalau saya sudah menjadi lurah, kamu saya payung. Menengah eta, tak rayune. Kuna aku dadi lurah, awakmu belum tenang saya. Loh, ya malah dipayung. Lah diapakno? Sing tuwa dipateni ae. Loh, sing tua jare dipateni. Seperti kalau ngeblak lagi ya. Iya, tenang ta. Tenang aja emosi ah. Tenang ta sayang. Sayangku. Terima kasih ya dibuka buat rancang. Ya. Iki penisip diingi.
Rasain lu. Tak kandani. Tenang lo. Tak rayune cek milih aku. Ngono lho. Lah kok barangku kok doli kabeh dek kok tukone iku. Wis tak tenang wae tak rayune kok. Rayu-rayu ya gak tolong ngono kuwi. Ajur. Iki ngono getok-getokan. Gak mungkin aku ro wingi cang tuku emas sisil. Sayang, tenang saya Kak. Silakan duduk Bapak Taji. Seharusnya tidak begitu. Pene kuwi tak dongakno bendino tak wacakno Yasin. Lho, ngopo ta aku? Diwacakno Yasin. Sip. Kan doa sing penting doa lho. Doa ya ke Yasin. Terus apa? Fatihah kaping 7. Sing dicekel bokong. Menenge sayang, tak layune engko kek nyoblos aku. Lah, sayang ya. Sayang. Duit. Sayang. Wingi lah aku wis mari sampean coblos e yo. Tinggo aku ganti nyoblos. Aku jengi kok coblos. Saiki engko aku nyoblos. Itumu. Sudah Nana masuk ke TPS. Kabare tau apa ya? Apa? Erong. Apa cilik? Kurang gede. Ini kurang gede. Guys, sampean ae. Sampeyan ae ya. Yo, sayang aku tak. Ya. Nyoblos ya. Ya, sayang ojo kuatir. Kan nyoblos berdoa yang banyak ya. Silakan masuk. Mamamu ya. Kon molo rene, kon mrene terong. Ya, iku lho wong wis tak kandhen kabeh. Weh, Iya. bagus. Kok TF yo, TF. Ya tapi kok tak kono HP, iPhone. iPhone. Silakan. HP iPhone ya. Sudah cukup, silakan masuk. Ya sayang ya. Ya. Tenang saja. Kono nang balik nang pasar sapi kriat. Gorokane gawedi ngendaya. Tenang saya. Aku tadi bojo apa maneh dibojoki ngono mek tak mati. Tenang aja. Ojo gatekno iki racun. Kami panggil berikutnya Bapak Ucok bersama Marsa. Ae saiki anake. Bapak Ucok bersama Marsa. Men kumisan aku. Monggo. Boloku. Bolo. Awakmu gak duwe bolo. Ya. Monggo Bapak Ucok. Lah ge aku anggone nyoblos iki sa. Kok golong ana wong blas ngene. Nah, Le, matamu ku lho. Lah Sing apa? bidak kok nuntun keliru. Kualik. Loh. Oh. Ya. Iya. Loh. Man. awakmu Cik. Iya. Karo man. Karo ya apa kene undangan Gambar apa sih? gambar iki jagung ngene. Terong iya. Ngene di aku ya krungu lek awakmu nyalokno lurah Dik tak ewangi aku prihatin. Iya. Kawan gak mangan, bengi gak turu. Lah apa gak makan gak turu? Lah gak sing dipangan iku mangan apa? Meneh tak teri. Le, kon tak kandhani aku poso mabengi Dik, temenan saking kepingin kon dadi lurah. Iya. Jam 12 bengi dus. Ana cahaya lap. Polong. Jare sapa sih kon? Polong. Kon jare sapa? Lho aku. Oh, bareng tambah bengi tambah munggah Ji. Tambah gede, tambah lap. Melaku ngetan Ji. Barangku dadak modon nggo juanda. Oh, paman terbang itu. Iso. Masih kok nyoblos ora ro PN yo. Masih ono bidak karo. Le kaitan karo susiro tak gerabak konanganku. Monggo. Bebekku kon militer yo. Pamanmu.
Lah pamanmu ku misan aku. Ya kowe tak kandhani kabeh dulur-dulurmu kowe tak kandhani kabeh. Wis. Ah. Matur nuwun men ya. Iya. Iya. Jalali sangune. Heh? Sangune sang. Alah engko ae. Engko. Mulai dadi tak kei. Silahkan. Ya. Aku tak Masuk. tahu. Ayo. Buat kono ayo. Nek kliru malah. Walik neh. Kliru. Oh, Bebek paman dana bebek dana bebek dana bebek. Kami panggil berikutnya Mbak Fikum. Yo, tikum. Mbak Fikum. Anake wondo. Putune wondo. Pernah nopo, Pak? Wah, misanan wondo iki. Oh, anak yo. Bapakmu iki anak? Jeng, mbakku. Mbakku ya. Nah, nek ku mbakmu ku kancaku. Biyen nyopir, nek nyopir ngene, ikuti ngene. Coba ngomong ae aku nyoblos. Nyoblos iki. Ayo. Apa sih iki? Terong. Terong. Bro, nggih, duwe paribasan. Gak duwe. Gak duwe paribasan. Paribasane opo? Ini. Uci. Udine bodong. Kok gak ngerti aku gak iso. Jembet aku. Sudah, silakan masuk. Kemudian berikutnya kami panggil Mbak Yantika. Waduh, gendaan cek. Mbak Yantika. Krungu peno krungu. Undaan biyen petok do undaan. Kak prosokno gendaan kok. Kemudian kalau belum hadir kami panggil Mbak Putri. Iki. Mbak Putri. Putri cek lawangmu. Banor. Waduh, iku biasa tak suntikno. Loro tipes tak suntikno dadi lemu. Lah iya to? Lanjut. Awakmu kok lemu? Ya jare disontekno. Lah nek empu niki. Mbet tak ganti pentil. Pernah nopo niku Pak Taji? Hah? Pernah nopo? Gendaan yang ketujuh. Masa kane calon lurah. Engke aku. Sayang. Masa ora kane. Sayang. Kok boleh kowe? Sayang. Sayang oncom sayang. Jangan keluar dari TPS. Tidak boleh keluar dari TPS. Tunggu sayang. Takut terus larani ngono. Wis tak rayune. Kok cek milih aku. Ngono lho. Sapa iku, Mas? Eh? Sapa iku? Bojoku. Lho lah aku sapa? Jare aku bojone. Kunci. Dadi lurah yo wis. Aduh, wak digepok kacau ping telu kacau. Jare iku pembantune. Oh biyen, tur tak rabi. Meneh aku. Tenang saya. Duwike. Tenang. Gue aja ditinggal. Tolong pajak. Kebrono. Jare bojone mati. Lo mati tak ke rumah sakit paras. Oh mati waras. Calon lurah dapur ani ngono. Loro sampe kepaten, nduk kono tak ke rumah sakit waras. Suwun ya Cak sepeda montore. Iya, aja kuwatir. Meneh nek ganti ban ngomong tak tukono 12. Sayang. Ojo merenggo ae sayang. Iki kok tak rayune. Nek milih aku ganti lurah, awakmu titi lho. Wow, lah. Sudah, silakan Mbak Putri. Gambar apa sih, Cuk? Terang. Tadi kok dimaiski? Kemudian yang terakhir kami panggil
Bolomu sapa? Bolomu sapa? Mbak Dias. Mbak Dias silakan. Yang terakhir Mbak Dias. Mbak Dias. Dias. Loh. Dias iku ngono. Loh, Bolo. mlakune. Lah dalah. Ah jempek aku. Ini pakai mic. Aku main amean, Pak. Hah? Aku main amean. Aman. Aku main amean. Berkatku ya. Gambar apa sih? Eong. Kok iso keong iku lho? Iya, Mbak Eong ya, Pak ya. Eong. Terong. Eong. Terong. Eong. Eong. Kacu. Mak, aku lo uwe po, Mak. Hah? Aku uwe. Uwe. Bolone pelu-pelu tok. Angel yo, jabutane angel. Coba gawe terong ya. Ya. Terong. Tenang wae ta. Aja merenggo. Aja metutu. Aja mengkel. Asal oleh. Sesuai dengan peraturan. Oh lho. Sesuai dengan peraturan jam 1 tepat pencoblosan dinyatakan selesai dan ditutup. Penghitungan segera dimulai. Mohon masyarakat ikut menyaksikan atas kebenaran penghitungan hari ini. Kami panggil panitia membawa kotak. Kalau nggak kuat minta tolong Bapak Ansip. Di pangku. Silakan bawa keluar kotaknya. Awas, abot loh, abot. Berat ya. Iya. Aduh, abot deh. Iya. Wih, kotaknya siapa abot ini? Ya Allah. Kok siji loro gawa kok ngene. Loh. Pelan. Pelan. Apa nih? Abot. Kok nek abot meneh tak tambahi 350.000. Siap. Sekarang mohon kepada masyarakat dan saksi harus siap. Mohon dihitung dengan benar. Mohon tidak ada kecurangan. Hei. Apa ki krojo iki tangane? Apa kono? Tolong di Aris hitung kotaknya Bapak Kundet. Siap. Saksikan. Mulai. 1, Bandeng 2, Bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelabang, 11, kiri. habis telat 11. dapat tanggal 11 Pak Iya. balik iki Lurah kok tak gawe togel. Tolong Mas Wanto dihitung kodaknya Mami Okta. Ajar. Harus ditunjukkan kepada masyarakat. ya Mulai 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelabang,
11, Kiri. 12, Saran. 13, Gajah. 14, Unta. 15, Tikus. 16, Tawon. 17, Kuntul. 18, Kucing. 19, Bal-balan. 20, Laler. 21. Begegek. Habis. Begegek habis. Habis. Bapak Kuntet Nyun sewu instruksi. apa? Penduduk ngriki pinten? Hak pilihnya 500. 500. Ya, Punten mendapat berapa? 11, 11. Okta berapa? 21, 21 berarti 33, 32, 32. penduduk berapa? Hak pilihnya 500. 500. Sakniki pun mboten usah diitung nggen kula. Terus? Nggih kula mboten nggen kula kabeh pun mboten usah diitung. Instruksi mbok saged, harus dihitung. Ola piro? Ya. Harus dihitung. Masih oleh 11 harus dihitung. Oh, gak iso iki oleh piro? Penduduk 500 kumpul nggonku kabeh. Mboten usah dihitung. Harus dihitung, Pak. Harus dihitung. Pak Taji, negara kita itu negara demokrasi. Harus terbuka kepada masyarakat. Tolong Pak Kuntet jawab, ini dihitung atau tidak? Dihitung, Pak. Harus dihitung, Pak. Mami Okta? Harus dihitung. Dihitung. Judil. Apa, Pak? Oh, jangan Pak, sudah. Terima kasih Pak. Terima kasih. Nggak usah begitu Pak. Kita jujur. Iki lho lupa lho nggonku kabeh. Iya dihitung dulu Pak, dihitung dulu. Waduh, kato. Tolong dijawab saksi, dihitung apa enggak? Dihitung. Penonton. Masyarakat, dihitung apa enggak? Dihitung apa enggak? Dihitung. Tidak ngono. Tidak ngono. Dihitung ya. Bismillah. Agak mundur dikit. Ayo masih hitung sampai diengklet tetap aku jadi. Tolong dihitung. Yang jujur. Awas, itu banyak. Ya. 1. Mulai. Habis. Wah, Semaut. jadi semaput. Ternyata pemenangnya adalah Ibu Mami Okta. Selamat. Terima kasih. Gue gorene. Oke, gue. Terima kasih sudah memilih Mami Okta sebagai Ibu Lurah. Caca, Ya, dalu iki Heeh. tak tanggapno ludruk. Budi Wijaya. Ojo lali nangka Budi Wijaya, ludruk yang terbaik. Iya. Ojo lali rek tugasnya mene nang desa Karangasem, Karangandong, Driyorejo. Lah emben nang desa Juwet, Tulangan, Sidoarjo. Bengi iki nuk desa Mbang Sri, hajate sedekah desa, Iya. mau ya wis tak dongakno akeh-akeh. Ya saiki njaluk lakon apa mau? Oh, permintaan ceritanya. Babat bibit bobot. Embuh lakon iki engko ya apa aja mulih ayo ditunggoki. Ayo ya. Bersama Ludruk Budi Wijaya. Cek ta. Apa? Asem iku.